Siti. Lihat tuh, tapi enggak. Hah? Aku ngarep. Ngarep ini. Ini suasananya suri nih, guys. Ini di rumahnya mboknya ini. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ini masih sedikit kue lebaran buat mboknya ini, guys. Tapi mboknya ini gimana? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mbok. Assalamualaikum. Mbok. Mbok. Mbahnya enggak ada di rumahnya, guys. Kemana ini mbahnya? Bu. Mbahe teng pundi, Bu? Mbahe. Nggih. Monggo, Mas. Nggih, nggih, nggih. Mbah niki teng pundi, Mas? Nggih. Pati wong niku teng ndi? Lah, pun teng ndi? Pati wong. Niku badhe nyetri napa niku jajan niku lho, Pak. Oh, kok sakit gitu, Mas, kok sampai jateng kok mana? Saking rencang-rencang ngoten niku. Lah iki mboten apa-apa sing sik. Nggih, dugi rencang-rencang sing sak kelompok ngoten lho, Pak. Kelompok-kelompok. Nggih, lek wonten sing butuhaken ngoten kelompok-kelompok kula paringaken mboten nggih namung sak monten sak wontene niku mboten mboten kathah nggih lare meneh mboten Pak nggih mboten ndek mriki kathah nggih pun sing di patemban berdelus niku nggih nggih kula nggih tanglet-tanglet tangga-tangga riyen nggih mungkin menapa niku mboten sekeco kali lek dereke mampu mboten kula kan nggih mboten sekeco lek kula sing winginane niku kan beda jenengan niku mboten napa-napa terus sing ngoten nggih kadang kan Bok saya ini sing ler niku. Sing pengen pergi. Niku lek yang baik pancen mboten duwe napa. Lah cuma jarek-jareke pancen nggih mampu. Niku sing ndang makan dia niku tapi di sukan. Yang baik. Lah napa-napa nggih disukani. Nggih. Winginane kula nggih mriku kok. Terus sing mboten napa-napa terus sing. Mboten napa-napa to kok yang baik niku. Purun sini kata purune to kali mboten nemu pan. Nggih. Kula mawon lek umpami diparingi nggih purun mawon. Pundi ngoten nek mboten wonten. Maksudnya sing dipoto sak diane sak diane ngoten. Nggih, insyaallah lek rencang-rencang niku ben sebab diane. Nggih. Kadang-kadang tiyang kang banyak rencang niku kan ningali mriki. Mas niki lak lek dugi jareke kan jareke niku mampu-mampu. Golongan Pak Kaini sing lebih ninggal winginane niku kakange. Lek daerah ini undangan kakak sing mampu tapi lek piyambake jelas mboten duwe kok tanah sak ipet mangun. Niku mau ngene. Niki tanah iki yang tadi Pak Marto, Pak Kiman sing sampun dilalu. Yang pertama le di atos darak ngoten niku. Nggih. Yang pertama ya sak wonten nggih. Lek mboten nggih sing ngengken jono-kono-kono ini patut belarang. Mungkin mari langsung ini dulu. Lek sakit itu ini ngutik-ngutik ini dulu. Berarti buat nopo-nopo ini diparingi. Buat nopo-nopo.
ini kulo kali rencang. Kadang-kadang kan rencang kulo kan gonta-ganti, kadang-kadang sing kepingin semerep griyane leres metu. Kulo piambak malah derek matur nuwun, Mas. Di paringi. Wah, piambak iki. Lha niku nggih sakjane nggih ajri. Nggih lek derek-dereke mboten trimo, mboten yo napa, mboten mboten nggih. Lek derek niku nggih matur nuwun tambahan nek kanggone kulo. PSP production nih lah. Biasanya jenengan ningali YouTube Adilaras ngoten sih Remo ngoten niku. Jange ngene iki sing gak ada syutingane. Kok ki amat gak ada paguyuban. Campur sari nggih. Oh, nggih kula nggih teng gedangan mriku nggih tumut Turangga Mulya Budaya. Sing biasane pirun niku. Lah nggih niku kadane Pak Darmaji niku lho nggih tumut ning mriku. Biasane kula tumut. Belum bisa dicak tiru. Jadi ini sering kepanggil kan, mulai tenggek pentas. Sering semerat maupun kepanggil. Pak Tirun. Jadi kan cinta namanya? Pak Jari. Oh, Pak Jari ini sing Pak dalang. Pak Jari itu patah sendiri. Sing dalang nih kan gini. Nopo. Sana sing dalang gini. Dalang wayang nopo. Gini, dalang wayang. Wong Pak Kirun niku nggih sering kula nggih sering tumu to Pak Kirun pas tanggapan teng mriki ngoten. Kang kula niku nggih dicak daerah. Lho kula tumut ndek mriki. Terus e nggih kadane jenengan ngoten. Nggih madhep ngetan. Ndek kidul kilen iki kula. Kulo digenggen nyumbang nyanyi nopo niko. Kang Mas aku wis gede. Ini kok kulo nyumbang lagu setunggal niko. Oh ni. Rapi dulure. Nggih, rapi dulure. Kulo nyumbang niko. Tapi kulo jangan nyumbang niko. Barengan di klasik madu. Oh nggih. Bisa pun nggih. Aku lo tak ningalin deh. Sungguh mas ya.
murahnya sutra. Ulang ini kan. Jumlahnya baik. Kan boten napa-napa. Mari pun dilihau. Mbok pripun kabare? Yo wing anu aku cek poso saiki. Nggih kula nggih poso. Anu aja cek poso aku. Mboten napa-napa. Cek urung-urung salin aku. Mboten usah salin kula nggih dereng salin nggih dereng adus ni. Saiki pundi jenengan? Aku durung adus. Ha iki guys. Iya to. Aku nganu Kang Wajanto channel. Mari opo mari yo poso aku poso. Yo poso. Mbok sinten jenengan namine? Saini, anu oh, aku mari dulu le, mari gatelen aku gak oleh poso ambek bapak iku. Oleh aku ki nemen di Gonang Malang. Anu gatel. Penyakit gatel gak oleh mani Pak potong gak oleh mani ndok. Nggih nggih, Mbok. Nak tak hubungan sih. Mboten napa-napa. Mboten ngoten mawon to. Mboten napa-napa. Orangnya yang kami cari berdua. Sama Kang Wajanto channel juga saya PSP Production 1. Mohon di subscribe, like, komen agar kami semangat mencari orang-orang yang seperti itu ini. Ini bersama dan bermanfaat. Mas Barudin PSP Production 1 ini guys. Masih bersama Mas Barudin. Teman poso. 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 Poso santen nih. Kiat nggih, Bu? Nah. Kiat. Kiat kula kok poso ngebleng napa kula. Poso mboten sahur nggih. Waduh. Nggih lek mboten sahur niku nggih eman-eman, Bu. Eman-eman awake. Ya aku tak kudu ngancik to, Rek. Mboten napa-napa, Bu. Pun. Pun. Bu. Monggo. Napa tak kena wedang. Oh, yo poso. Kita kan urip ya. Nah, ini boknya baru datang sih boknya. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Mbok. Bersama Mas Udin BRDU PSP Production 1 ngapunten nggih, Mbok? Ngapunten lah, ini sudah sore guys, jadi gak bisa jelas. Mbok, lo gak pada ningali ten ini buat apa-apa nggih, Mbok? Nggih, buat apa-apa. Alhamdulillah diisiin sama mboknya ini. Anak-anak kula tasik ten Hongkong. Kan. Mbok sinten, Mbok? Ten jenengan? Anu Saini. Mbok Saini. Anu nggih, Cek Saini. Dengan karena anak nggih kan Mak Sumani, Sumani mriku pun tunggal dayuga, pun enggak ada putu. Ah, ini. Niki wau. Ya anu nek bawang nek ngoten sik ngene. Nggih mboten napa-napa. Ngadang kaspe wau. Terus anu tak tinggal kula kados tajam. Eh wong bedang. Sampeyan nggih. Nggih, kula sing mriki sing ngene nika. Supe napa mboten jenengan kali kula? Nggih. Supe napa mboten? Mboten. Nggih, parang dawa. Nggih, sakniki pun mboten teng Parang Dawa. Pun disade kali sing gadan. Oh, nggih. Lho, wawane pundi? Napa ne? Wawane pundi? Kula nggih ngedangan teng Parang Dawa niku namung garap ngoten. Tegile. Kula nggih ngedangan niku kangkene. Tiyang ngoten. Mak kangkene mboten wonten kula dereng ngriku. Oh. Nang Malang. Pokoke kula niki wae. Niki mantun panen napa, Mbok? Nggih. Panen. Niki kamarnya niku. Ningali pawone nggih, Mbok. Nggih, pawone kok. Yen mbok nerangi. Kayane mek gedhe. Lha iki poso tetak gak nuwetan. Waduh poso, Mbok. Ampun.
Napa niku pun matengan. Waduh, niku poso, Mbok. Niku poso. Kula nggih poso. Poso panganan mateng, lek sing ngeplem ya menten nggih ngangsa. Nih mau mengantarkan kue lebaran ini sedikit kue lebaran ini, Guys. Kue lebaran ini sedikit ae. Mbok, niki wonten jajan. Nggih, damel camil-camil nggih, damel camil-camil, damel. Nggih, nggih, camil. Zaman kok nganu kali kurung, bapak kok nganu lah, ambek bongko kok dhewe. Nek juga popo bani. Mboten napa-napa. Nggih, kula bapak kula kiai jenenge kula niku dipayungi bapak kula. Kapan kiai niku kata tiang pita. Nggih, alhamdulillah. Kula pita nggih, yotro nggih. Beras kula. Nggih, anu pola embok mboten gadang ngeten iki. Nggih. Sami mawon kula nggih sanes wong sugih, Mbok. Sanes tiyang sugih kula. Sukanala niku ten Sukanala mriku tenadi kula. Sukanala krebet. Nggih, Sukanala krebet. Kula nganu teng mriku nemaken ngetutaken anak adik kula. Tumbang ilen sing kuwi. Nggih, krebet niku saniki nang Lumban, adik kula teng Lumban sak. Oh, saniki teng Lumban. Teng Lumban. Terus kula niku kak nek tasik, tasik nang kak nek tasik anu kula nak kurang anak sekolah. Dadi niku kula niku nyetep teng kak nek nggih kok. Kak nek nggih. Nggih, kak nek. Dadi kula niku mboten poso. Urung adu sintereng. Wah, kula nggih dereng siram kok, Mbok. Dereng adu, dereng. Ya mungkin kemawon ya. Kula mriki kali kanca kula tak wajib iku wonten manfaat kangge jenengan. Nggih. Meskipun sekedhi jenengan trimo nggih. Nggih. Nggih kula nrimo. Ya pokoke pokok kula niki seger waras. Mengko nek lek kecentok ulam niku anti kumat. Anu kata penyakit virus niku lho dah silani iki. Nggih. Penyakit ini jenengan apa? Anu virus tok niku nama kena ada ulam kali tiga niku kumat. Oh, gatel. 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 Dadi gatel niku lho. Dadi kula niku mawon tang waras. Nggih, Pak, Pak jarine niku lho ana kuatir yo-yo mesti ati kumat emu. Kula nangis tok. Nggih, nyayu tak gunang gedangan kok. Nggih, sahur mbok lek. Nggih. Nek mboten sahur nggih. Muntir ususe sing diselep mboten wonten. Bahaya kali, Mas. Nggih, kula sahur. Sahur kedhik mboten niku. Pun anu pokoke nedha dalu mawon lek mboten sahur. Mboten sahur nedha dalu sadereng film nedha mboten. Diwargi mboten. Nggih, kula jenengan nggih lomba niku terus mbek kanek anu ya nduk lakonana ya. Nggih. Nek nggih anu kanek dura kok lakon ini nggih, Bu. Matur-nuwun kula anu nggak lakoni anding kake tak anu tak tajam nggak landut betul landut nggih kula lakoni nggih sedina sewengi pun tigang dinten pun. Inilah cerita sedulur cerita pengalaman ibu nyanyi waktu ngelmu mencari ilmu ngelmu ngelmu angelin nek gurung ketemu katanya puasa sampai pinten dinten Bu? Yang saiki. Nggih Bu, saiki pinten dinten poso? Poso. Nggih ben bulan poso nggih poso. Nang akan ngenani nemen mriki, nemen sing brotok ten dereng ten Malang aduh. Kula mboten poso. Namung ngetam niku sedina sewengi. Oh, nggih mboten apa-apa, sementing memang darurat niku wasarane dimaafaken kali sing kono. Nggih. Kula nggih tarawih. Ngeten kali tang mriki. Anu iki kon masih mari nganu ki tarawih. Yo wong kon ku iso duwa, iso diteri beras wong, diteri dhuwit wong. Yo kudu-kudu tarawih yo ana kula ngoten tasih koyo mikir no sing anu kiai niku. Nggih. Ki tarawih kula. Wong mak kula bapak kula kiai anu jengen Pak. Nang karena anak Pak Jemali. Pak sinten? Anu Pak Jemali karena anak anu jenengnya Mbok Kasan. Asli Sukanala mriko? Mboten mriko lho Karang Jambe. Oh, Karang Jambe. Karang Jambe bapak kula lek mbok kula teng mriki matine teng mriki wani gedangan. Mbok kula niki.
ngoten mawon niki pun sonten. Lek wonten salah luput kula nuwun ngapunten kanjeng aku. Tuan, anak sepurane dia tak gawe wedang. Terus. Niku foto. Kakaino lek foto. Ngantuk nggih. Nggih, ngoten mawon ngapunten kula nyuwun pamit. Nggih, kula sampun makan waras. Nggih, nggih. Sampun makan waras, Mas. Nggih, nggih. Kula nyuwun pangapunten nek kang. Sami-sami, Bu. Kapan anu kapan napa-napa reagen zaman mriki. Nak nek pun biasa. Saiki tetak gan wedang, Bu. Lah tadi, guys, pertemuan kami berdua sama Bu sinten? Bu Caini. Mudah-mudahan beliau sehat selalu, panjang umur, bisa bertemu lagi kepada sama kita-kita. Amin. Ya, gitu aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, donga dinunga mawon nggih, Mbok. Nggih. Kersane sami-sami sehat ngoten. Salat. Nggih, salat nggih sama aku padha donga. Mana wak kula muga-muga segera ora selamat. Kula ngoten ngono. Sampun nggih. Panjang umur lagi awet-awet ke panggilku ya. Amin, amin. Assalamualaikum. Nggih. Sampean pun gadah yuk. Dereng, Mbok. Nggih, dereng. Lho, sak sate anak kula sik ten Hong Kong. Nggih. Oke, sing ini cukup sekian dulu perjumpaan kita bersama Mbok Saini. Nggih. Semoga kita bisa bertemu lagi di lain waktu. Cukup sekian dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki seger waras selamat sehat gitu ya. Nggih ngono. Nek kejaran niku mboten penek mangan ulam. Nggih sampun kok tak nyumbang. Nggih nuwun nggih. Kula nggih kembang timo marang tele kula sing limo sing poso sing mantep. Nggih, Mbok. Anu sampean poso monggo gak poso tak gawe wedang. Nggih. Nggih sampun nggih, Mbok. Assalamualaikum. Nggih, waalaikumsalam. Oke, sini kita. Ini dah dulu, ini Mbok Saini.